Kulo nu krasa tambah ilmu ngaji jenengan liyane ku padha. Ngongkon apik ninggal. Mare nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir lha iku semare aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh. Perkara dia bingung ngadepi ngajiku bingung. Orang ngongkon apik ra ninggal elek tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung dene kan Nasara iku mesti elek. Panen muni mesti elek. Kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak bacana ayat akhir juz 6 kan jelas wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina alladzina qalu inna nasara. Ana maksud ben wong sing seneng kowe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing Trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad. Ora iso. Jadi kaji Nabi cilik 12 tahun itu ditulung pendeta Bukhaira. Anyaran dadi nabi sing ngakoni Warafah bin Naufal padahal dia penginjil. Kenapa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek raja Nasrani, niku raja Najasyi. Tapi ini Nasoro yang tidak Trinitas. Lah ini yang disebut fikih tenggene Fathul Mu'in, wong kafir kitabiah, wong wedok kitabiah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah, Mu'in diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen Nasrani. Akhirnya wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lah kiai-kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung iki angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Wis kadung bulet. Ya akhirnya dadi kaya kula ngoten. Dadi kaya kula ya wis ra jelas ngeten iki ngaji bar mulai, ngaji bar mulai. Sesuk ambu swarga dhewe paham iki. Warga awan mulang mesti bener. Nek ndonga ora mesti. Lha ndonga misale salah njaluk ra keliru. Kulo tak eling-eling ndonga keliru teng Fathul teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbok wali anyaran dadi wali pokoke senengane ibadah. Dene sesuk nyimpul lho nggih Gusti. Kula niku sedina mok buta mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo butuhe kula niku saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja. Walhasil dene suatu saat ning pasar dicurigai nyolong. Terus dipenjara. Esok diransum sak piring, sore sak piring. Sesuk protes Gusti. Kenapa jadinya di LP Gusti? Terus sampai Allah dijawab ya ning bukankah Anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja? Wah, akhirnya nangis betul deh. Maksudnya dia ora terpikirkan nak kerja tanpa kerja itu LP. Masalahnya penak untuk rezeki tanpa apa kerja. Nah dia nerang-nerang pengiran, salah nerang-nerang detail. Bisa. Jadi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa? Rekoso. Ya niku mau napa? LP niku. Ku apa den? Akhire donga niku napa? Apa? Mulane masyhur ge tengene riwayat-riwayat. Wong alim ora usah ndonga. Pokoke nek is mulang ora usah ndonga. Biasa ndonga sak kadare. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid, ada satu kelompok sahabat yang doa bersama. Boten bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama marah lintas agama ya monggo. Engko keliru bahasa meneh. Ndonga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah saiki doa bersama maknane antara apa? Agama. Wah, lha iku bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya dhisik doa bersama itu ya wae Mustafa donga berugen ayo kelompok miskin ayo donga bareng-bareng. Biasanya padha melarate disebadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Padha melarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora kerusu nyembadani mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Mulane nak melarat anyar nang donga, iku isih panik. Iku mandi. Nah melarat wis suwi ra mandi mergo sebeten apa? Panik nggih. Padahal syarat donga sing mandi sing panik. Amma yujibul mutarra. Dadi sing panik sing isih napa? Panik. Lah melarat saiki terlatih kabeh. Dadi wis gak panik. Wes dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentar itu lucu dawuhe. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah insya'a ajabahum wa illa fala. Wa insya'a raddahum. Kalau Allah ingin ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini ndak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini yang dilarang. Terus Nabi ikut.
Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar pangeran. Jadi rano syarat ditompo ora, mesti diganjar pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. Wa innama bu'istu mu'alliman. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini tahadus bin Ni'mat. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya di kawasan Ka'bah ya, dulu santri saya di Rembang, ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2:30 malam, saya masih ingat. Gus, jenengan wong alim mbok ndongane multazam kula tak sing ngami. Ya nek ndonga ora pati mandi, ngaji mandi. Gimana Gus ngaji? Akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2:30 di kawasan Ka'bah, tentu enggak tepat Ka'bah ngrame. Teng Masjid Haram sing tingkat lho sing ngawur TKI sing buron-buron wae do delik ning dhuwur. Lah iku ya rada buron-buron delik yo ndonga ben selamat ora ngaji mandi. Ya awar wong buron-buron ning dhuwur gitu. Kenapa saya mengatakan mulang mesti api? Karena zaman Nabi Ibrahim Sugeng ndongakno pengganti beliau adalah Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? Yaslu alaihim ayatika, yang membacakan ayat-ayat Engkau. Wa yu'allimuhum, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah istighosanto. Lha aku ora roh dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model yo tahu. Sing permanen sifate iku mulang eling-eling. Lho iku disebut Quran kok kowe iki kalau sawangane ora wani temen. Biasa mawon. Paham ya? Sifat permanene Rasulullah niku rasulai yaslu alaihi ayatika sing membaca alaihim tak ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar tapi ada objeknya, ada yang diajar. Yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhum. Hum itu objek, ada yang diajari. Nah niku kalau ngaji jalalan nggih ngaji mawon. Padahal niku maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak? Wani malaikat nolak maca tasbih ben kualat. Enggak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa dijawab la ilaha illallah. Nak guruku nyalahno kafir. Gurune posek iki. Joko ana murid goblok sing pinter. Jadi dene alfiah ya ora iso, takrib ya ora iso. Tiap ana soal dijawab la ilaha illallah. Nganti guruku nyalahno kafir. Gurune stres nganti mikir ya. Dicelok, alasan apa nulis la ilaha illallah? Nah, wae anggere jenengan nyalahno kafir kok terus alasan. Wae anggere jenengan nyalahno nggih napa? Lah nek iku kafir kubro, kafir akbar nak nyalahno la ilaha. Paham ya, terus kelompok itu macam-macam. Paham ya, terus sampean jangan terlalu terprovokasi oleh istilah yang datang kemudian. Ada istilah Bani Israel di Quran. Itu khitab untuk turunannya Yakub bin Ishak bin Ibrahim yang berdomisili di Mekah, Medina. Karena Quran turun di Mekah, Medina dan Rasulullah belum pernah hidup di Palestina. Awal zaman ada negara yang disebut Israel. Ini tidak ada kaitannya dengan ya Bani Israel. Kecuali orang Israel yang sekarang naisen yang memang turunan Yakub. Berarti Bani Israel itu bisa orang Indonesia, orang Jerman, orang Amerika, siapa saja yang secara genetik turunannya napa min awladi sinten Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah niku sing dimaksud tiang-tiang sae sangka dawuh napa niku sing tengene juz ulaikal ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dzurriyyati adama wa mimman hamalna ma'nu wa min dzurriyyati ibrahima wa israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi Israel teng mriki mboten kok Israel Zionis tapi Israel Yakub bin Ishak Ibrahim. Lah niku tiang-tiang pilihan jelas disebut bulet ra. Ora bulet, ilmu kula ora bulet mergo Qur'ane ono. Sing bulet ilmune sampean maca ning Quran, buku maknane Quran. Lah iku sing musibah. Maca ning buku sing aran ra jelas, Gus ora, Kiai ora, tapi ono tulisane KH. Aku yo ora roh. Artinya kan Kiai kan ra mesti ngalim tuh. Tapi aku kudu hormati wong saleh, tapi nek terus fatwa ngoten kan
Ngeri itu, masuk fatwa dalil liberal bahwa agama sama di depan Tuhan. Innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara. Waduh ngeri tenan. Saya pernah ketemu sama penggemar penulis itu dan tanya saya, Pak Bahak, sampean kan orang hafal Quran, kenapa tidak tahu ayat itu? Orang kurang ajar. Malah sing nulis ora apal ayat liyane. Kowe wis pancen goblok musibah tenan wis payah tenan. Dia itu janggal sama saya. Kenapa orang sehafal saya kok tidak tahu ayat itu bahwa di Quran pernah ada 3 agama disejajarkan? Yo kowe bento kok nganti ngono. Terus tak terangno, di akhir Baqarah itu ada ayat fa in amanu bimitsli ma amantum bi. Kalau mereka iman sama seperti imannya umat Islam. Tapi ngoten niku nggih biasa nggih. Musibah ngoten niku sing kula alami iku biasa. Kula nanti tangleti tiyang ngeten, nganti saiki jek eling ya. Wong nek ora tau mondok pancen bahaya tenan. Kula nanti tangleti tiyang ngeten. Aneh tenan takone. Yo wong seneng kula tapi wong awam musibah tenan kula jek. Mungkin kula jenengan Agus Warga eling terus pertanyaan niku eling terus. Mergo lucu tenan pertanyaan. Gus tanglet napa? Musotek lho tau ngaku nabi. Musotek sing terkenal sing tau ngaku napa nabi. Riyen mondoke teng pundi, Gus? Kok pintere kok lho. Dekne mu janggal. Lah piye kok pinter? Kiai wis top Gus, nang ku mondok nganti dadi nabi. Dia itu ngira kalau mondok alim atau lama sukses itu jadi kiai. Kalau di atasnya itu jadi apa? Nabi. Jadi pikirannya dia nih wong ngaku nabi berarti mondoknya apa? Suwi banget sandure mondok sing dadi napa? Kiai. Waduh. Bukan musibah tenan. Aku jawabku malah bingung. Piye wae takokan. Akhirnya tak jawab, lho malan atau mondok iku ora ngaku dadi nabi. Dene kaget, lho kok saged. Nak tau mondok iku ngerti nak Nabi Muhammad iku nabi terakhir, dadi ra bakal dadi nabi. Dadi peluangnya mau dadi kiai. Tapi nak ora tau mondok nganggep dadi peluang dadi nabi barang.